Perawakan tata adicara keparengipun calon maratua putri keparengipun sumangga ngalungaken syarat sesarana melati kang wis rinunce. Keparengipun kadang-kadang pramuladi kadang panitia hanami rawuhipun rombongan calon besan lumantar jawat atau keparengipun kapinaraken melebet wonten salebeting sasana pawiwahan. Monggo kepareng malebet wonten ing iring tengen kacetha wonten sangajenging palaminan dekorasi. Para kadang panitia kepareng maha-mapakaken rawuhipun para paring sampun kepareng rawuh. Mbok bilih panekaring kadang besan. Keparengipun kapapakaken wonten ing ireng tengen saperangan kulawarga mbok bilih boten. Silakan untuk masuki di sebelah kanan dulu sampai penuh. Namun demikian, bila mana masih ada seluruh rombongan tidak tertampung tempat duduk, dipersilakan untuk masuki di area sebelah kanan. Calon pengantin kakung langsung memasuki ruangan khusus. Papan ingkang sampun satoto dening panjenenganipun para kadang panitia. Silakan untuk tali asih atau bawa-bawaan kita kondisikan, kita agendakan di sebelah kanan. Tepatnya kita tempatkan di lokasi panggung dulu. Bapak Ibu, bila mana tempatnya di depan panggung tidak tertampung tempat duduk, atas terkenanya panitia mohon dibantu untuk diarahkan di sebelah kanan prasmanan atau tepatnya di depan rumah sebelah kanan pelaminan. Monggo Bapak, monggo Ibu, sebagian yang tidak tertampung tempatnya di depan panggung. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litasakunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Wa qala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam annikah sunnati wa man raghiba sunnati falaisa minni. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyaitin wa syakirin walhamdulillahirabbil alamin. Nuwun wonten ngarsanipun para tamu kakung Mbah Putri. Langkung-langkung dumateng ngarsanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang kanggo mastuti. Dumateng papoyaning kautamen ingkang sadu pantes pinundi puning pakurmatan.
Para sarjana sujana sujananing budi ingkang sampun wenang nampi wahyu ning kasutapan ingkang bagya miwah mulya. Mboten kata lumet dumateng ngarsanipun brayat ageng keluarga agung. Keluarga almarhum Bapak Suranto, Ibu Manisem. Kahayap kadang wandawa sentana warga ing sampun keparhandherekaken calon pengantin ing kakung. Nuwun inggih Muhammad Tauhid putra pambayun saking keluarga calon pisan. Ngaturaken puja puji sarta syukur wonten ngarsanipun Gusti kang akarya lata awit rumentahipun rahmah hidayah kasarasan mugi tansah kajiwa kasarir wonten harsa tika sami ingkang sampun kepareng wonten sabeting sarasehan wekdal punika. Sholawat kairing salam mugi tansah kacurah luberaken wonten junjungan kita Nabiullah Agung Muhammad alaihi wasallam. Awit bimbinganipun kula lan panjenengan sami saged tinuntun wonten ing piwulang ing tata wahakutamen ing pangajab kula lan panjenengan sami ing sampun kepareng hangrawi manggahacara punika. Mugi diakena penderekipun kang setya ing pangajab dumugi puputing jaman samangke pikantuk syafaat utawi pitulungipun. Kelajenganipun ingkang kinurmatan kunjuk dumateng ngarsanipun tetangga kulawarga Bapak RT, mbok bilih Bapak RW, Ketua Karang Taruna Wilayah ingkang sampun paring idi lillah awit sarasane samangke temtep mugi mboten wonten alang setunggal menawa awit pamengko handika sami. Bapak Ibu para legah para tamu ngiras pantes mbok bilih saderengipun tinampi wonten silih sarira kulawarga panitia ugi ngaturaken matur sembah nuwun awit arawuh ndika sami anamung kulawarga Bapak Mujiono mbok bilih anggenipun mapakaken pilenggahan kula lan panjenengan sami kirang trep kirang mapan awit ing enem miwah sepuhipun jinarak kabondo ing kawontenan temtunipun atas nami keluarga mugi pangaksami. Sasampunipun Bapak Ibu para tamu awit keparengipun ugi kadang panitia sampun tinampi kanthi wicaksana keparengipun ngicali raos bebek ambung pirawane manah raos salit ugi kepareng sampun kacaosan senek utawi unjukan sinambah ngrantu lajuning tata adicara kepadhe tumapak ing semangke. Bapak Ibu para tamu keparengipun hangaturaken manggahrut rencening tata miwah adicara ingkang sapisan pambuka kaping kalihipun pangaluan mlatir nencing sampun tumapak ing saha ngajeng kalajengipun hamapak kerawuh tika sami sampun paripurna kelajenganipun wonten pasrah ing samangke saking keluarga almarhum Bapak Suranto utawi silih sariranipun tetangga keluarga keparengipun ingkang piniji kepareng hamasrahaken mbok bilih pasrah sampun paripurna samangke tinampi utawi penerimaan panampi pinangka silih sarira saking panjenenganipun Bapak Mujiono ing samangke badhe katampi dening panjenenganipun Bapak Ustadz Wasdi paripurna panampi ing samangke sinartan lumajuning acara samangke tumapak ing wektu miring ing ajeng dokumentasi samangke kaisen tempunipun serah tinampi ning tali asih ing samangke kapasrahaken dening panjenenganipun Ibu Masinem tinampi keluarga ingkang pamangkugati panjenenganipun Ibu Kartini sinambah ngrantu paraga saking kantor urusan agami tata mahadicara seremoni badhe kawiwitan panampi tumapak ing acara ing sampun kapiji pinangka silih sarira saking panjenenganipun Bapak Suranto ingkang piniji Bapak Joko Suhendro sasanewa Pandayawara kawula semanggaaken.
Seserahan Bapak Joko mbok bilih sampun kapiji sampun satoto wekdal kawula semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin lakum yatafakkarun. Ya taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasyaa'aluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa ma yuti'illah wa rasulah faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Rumantayang puja astaghfir saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, mugi tansah kasajiwa kasarira dening pangipun para rawuh kagung semua putri ingkang dahapila sadhahar kinurmatan. Nuwun para pupunden sesepuh aji sepuh ingkang tansah hanggung mastuti dumateng pepoyang kautaman ingkang pantes pinundi. Para pangemban pangepeting praja satira negari minangka song-song agunging kawula dasih ingkang tansah silubing pakurmatan. Para pangembat pangepraja satira negari ugi minangka sosok agung ingkang kulawarga. Para sarjana, para sujana, sujang budi ingkang sampun wenang hanampi wahyu ingkang bagya mulya. Nggih priyat ageng Barya wira yata barwira tamtama para purna karya albet praja ingkang mahambak luhuring dharma. Para setrawarja carana madya prarawuh kagung saputri ingkang sampun pantes hanampi pakurmatan ingkang sinudarsana. Sagung pelegah ingkang dahat hormatan minangka purwakan ngatur nggih sumangga sareng-sareng tansah ngujar syukur dhumateng Allah Subhanahu wa taala utawi Gusti ingkang Maha Asih. Awit saking sih kalugrahipun ingkang tansah rumentah dhumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten kalodhangan enjing niki kula lan panjenengan tansah amanggi kasarasan saha karaharjan tebi ing sambikala nugi mboten wonten pambengan satunggal menapa. Shalawat salam mugi tansah kunjuk dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka jalma mustikaning jagat ugi minangka jalma ingkang tansah kula lan panjenengan srantos utawi tenggo-tenggo sawatipun benjang wonten ing yaumil akhir. Mugi-mugi kula lan panjenengan ingkang rawuh wonten majelis ingkang sangat-sangat mulia niki tentunipun ingkang akidah kula lan panjenengan dipun catet dipun golongaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala minangka jalma ingkang isawat benjang wonten yaumil akhir. Allahumma amin. Sagung palunggah ingkang dahat kinurmatan lan kang bagya mulya. Sedherepipun kula matur kala nyuwun agunging pangapunten dene kawula cumantaka kumawani saha kumalancang ngadeg wong ngarsa panjenengan ingkang sami tata lenggah kawula neraken subasita tuwin tata krama daya-daya kawula tinanggirah
minangka sulih sarira pintalang atur saking keluarga almarhum Bapak Suranto ingkang hamengku gati. Kaparenga wonten papan menika ingkang jumeneng sepindah kamasipun calon penganten kakung ingkang sebelah kanan kula menika bolehipun sowan kawula mboten namung sepindah silaturahmi wis silaturahim bujang kesarasan bujang keselamatan. Mugi-mugi kanthi menika wau sedaya umur kula panjenengan dipun panjangaken umur ingkang barokah. Lajeng mbok bilih rezeki kula tesih tebih kanthi jalaran silaturahmi niki dipun caketaken. Lan mugi-mugi rezeki kula panjenengan tesih wonten ing dalem utawi teng siti lebet siti dipun dalaken. Lan ugi mugi-mugi rezeki kula lan panjenengan ingkang tesih teng inggil migi Allah Subhanahu wa taala ngandhapaken utawi didunaken. Saking keluarga ingkang bagya mulya sanesipun silaturahmi kawula nembang dawuh supatoso masrahaken calon pengantin kakung menika Mas Toyib nyuwun ngapunten. Sanesipun calon pinanganten kakung kala wau wonten amplop aji saisinipun insyaallah mangke badhe dipun kawula aturaken. Sanesipun amplop aji saisinipun kala wau wonten sagedi ubu rampe ingkang tumuju dumateng calon kadang besan lan ugi dumateng calon pengantin putri. Insyaallah mangke kula badhe aturaken kanthi simbolis. Saking lega ingkang dahat kehormatan khususan dumateng Sohibul Bait Bapak Mujiono, monggo calon pinanganten kakung saged dipun tampi kanthi sukalila ing penggalih saha benging manah lan dipun rengkuh kados dene putranipun piyambak. Ing pangajab ugi mugi-mugi kanthi jejodohan iki saged anjalari tambah rumangating pasederekan antusipun keluarga ageng saking Depok mriki dalah keluarga ageng saking Purbalingga. Ing pangajab ugi mugi-mugi putra kalih benjang anggen pelulumbang wonten ing beberyan ageng dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amanah istiqomah ugi qanaah lan gadah putra ugi putra-putri lan salehah. Sohibul Bait Bapak Mulyono Pak Mujiono ingkang dahat kehormatan lan ugi para rawuh ingkang dahat kehormatan ugi kula kinten kirang prayogi menika kula matur kathah-kathah wonten ngarsa panjenengan sepindah malih mugi-mugi kanthi silaturahmi niki lan mangke wonten akad nikah bagi berjalan kanthi lancar mboten wonten pambengan satunggal menapa. Lan kawula rombongan wonten saking Bobotjari, Purbalingga lan saking tlatah Jawa Tengah insyaallah mangke sak paripurnaning adicara menika kawula sak rombongan nyuwun pamit wangsul dumateng gubuk kawula sewang-sewengan wonten ing Purbalingga lan sekitaripun. Lan nyuwun agunging pangapunten mbok bilih sowan kawula sak rombongan kirang trapsila, kirang lujuprana ngremoti utawi ngageti. Kirang trapsila menggah pranatan lan adat istiadat wonten mriki kawula minangka cucuk ing lampah nyuwun lumburing samudra pangarsani. Lan kawula tinenggah minangka talang atur mbok bilih wonten atur kawula irang pas reh basa tuwin sastra mawantu-wantu kawula nyuwun agunging pangapunten. Pungkasaning atur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula aturaken dumateng Kadang Pranajara sumangga Pinangka narpa Cundaka manggalening lampah saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Suranto. Dalasan gotrah keluarga ingkang sampun sabda pangandika menggah. Wigatosing rawuhipun mirunggan keluarga panekaring keluarga ing sampun kepareng handherekaken. Kelajanipun atur pangandika miwah panampi saking keluarga panjenengan Bapak Mujiono pinangka silih sarira panjenenganipun ingkang piniji Bapak Ustadz Wasdi wekdal saha panggenan kawula sumangkaaken. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Amma ba'd, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallah wa shadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kami muliakan keluarga besar rombongan calon mempelai pria almarhum Bapak Suranto dan almarhumah Ibu Mas Manisem beserta rombongan dari Purbalingga, Jawa Tengah. Yang kami muliakan keluarga besar Bapak Mujiono dan Ibu Katmi beserta keluarga besarnya. Tak lupa yang kami hormati para tokoh masyarakat, Bapak RT, Bapak RW, para hujat, bapak-bapak, ibu-ibu, wabil khusus yang kami muliakan Al-Mukarram Al-Ustadz Bapak Abdul Rashid, dan yang kami muliakan pula Direktur CV Alpi Production Bapak Sarno Gembul, yang nanti beliaulah sponsor dari acara ini. 50% apa 100%? Ya, nanti selain nyawer campur sari paling tidak ustadznya juga disawer Bapak Gembul. Yang kami banggakan calon mempelai pria Mas Tauhid dan calon mempelai wanita Mbak Intan Ananda Mukti, serta hadirin hadirat bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa tadi perwakilan dari keluarga besar calon besan Bapak Suranto yang diwakili oleh Bapak Joko Suhendra. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji serta syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada kesempatan pagi hari ini kita dapat hadir di tempat ini. Mudah-mudahan kehadiran kita di acara ini menambah keberkahan untuk acara akdun nikah antara Mas Tauhid dan Mbak Intan Ananda Mukti. Mudah-mudahan berkah dengan datangnya kita semua di tempat ini dan doa-doa yang kita panjatkan, keluarga yang ingin dibangun mudah-mudahan menjadikan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Sholawat teriring salam marilah sama-sama kita haturkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua termasuk umatnya yang akan mendapatkan syafaatul uzma di yaumil kiamah nanti.
Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau tadi dari MC pakai bahasa Jawa, tadi penyerahannya juga pakai bahasa Jawa yang sangat halus. Tadi ada beberapa yang belum paham. Jadi kalau Ustadz Rosyid nanti mungkin ini untuk penerjemahnya ya Pak Rosyid ya, pakai bahasa Indonesia. Ya ibu-ibu ya. Baik, saya mewakili keluarga besar Bapak Mujiono dan Ibu Katmi yang pertama mengucapkan selamat datang pada seluruh calon besan dari Purbalingga. Lalu yang kedua, kami mengucapkan terima kasih atas kehadiran bapak-bapak, ibu-ibu di tempat ini, serta tadi Bapak Joko Suhendra juga sudah menyerahkan calon mempelai pria Mas Tauhid. Untuk itu saya diberi pesan oleh Bapak Mujiono dan Ibu Katmi untuk menerima Mas Tauhid dengan kedua tangan terbuka dan dengan ikhlas hati, dan kami akan segera nikahkan dengan putri kami yang bernama Intan Ananda Mukti. Lalu yang ketiga, kami juga ucapkan terima kasih atas bawaan-bawaan yang sudah diberikan untuk kami. Semuanya kami kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan teriring doa jazakumullah ahsanal jaza, jazakumullah khairan katsira. Mudah-mudahan Allah membalas niat baik Bapak Ibu rombongan besan dari Purbalingga dengan ganjaran yang sempurna. Lalu yang selanjutnya, kami mohon maaf apabila penerimaan kami kurang berkenan kepada rombongan besan di Purbalingga. Tidak sama mungkin dengan adat istiadat di Purbalingga. Mungkin kalau di Purbalingga nyambutnya pakai reog atau apa, kami mohon maaf. Inilah yang bisa kami berikan. Mudah-mudahan Bapak Ibu dapat memakluminya. Dan kami juga sekali lagi mohon maaf apabila nanti hidangan dan apapun itu yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu rombongan besan semuanya, kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tadi kalau Pak Joko Suhendra juga langsung pamit kalau acara ini selesai. Kami juga teriring doa. Mudah-mudahan perjalanan dari sini, dari Pondok Terong, mungkin ada yang ke Cilengsi, ke Bekasi atau ke Purbalingga, mudah-mudahan diberi kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tak lupa kami mohon, mudah-mudahan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala silaturahim ini semakin erat dengan dinikahkannya putra-putri kami, putra-putri kita, yaitu Mas Tauhid dan Intan Ananda Mukti. Mudah-mudahan keluarga besan, calon besan dari Purbalingga dan keluarga besan dari Pondok Terong semakin erat, semakin baik, dan nanti kita doakan mudah-mudahan Mas Tauhid dan Mbak Intan diberikan putra putri yang soleh solehah. Amin amin ya robbal alamin. Sambil menunggu penghulu datang, tadi Pak Joko saya dipesan oleh Bapak MC mohon diperpanjang sedikit ya. Sebenarnya sudah ngantuk banget saya dari hari Jumat itu, undangannya banyak Pak. Ya Ustadz Rasyid ya, biasanya kalau Ustadz itu kalau musim kawinan ya suruh begadang di rumah orang yang hajatan. Kebetulan beliau ini adalah saudara saya, Mbak Katmi ini kakak saya. Kalau Mas Muji ini dari keluarga Jogja, yaitu yang tadi kakak dari direktur Bapak Sarno Gembul. Mana Bapak Sarno Gembul? Iya, nanti mudah-mudahan silaturahim kita semakin kenal. Baik Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, selamat datang kami ucapkan kepada Bapak penghulu dari Pondok Terong. Berarti saya nggak perlu panjang-panjang Pak. Ya, karena kata Mas Gembul panjang pendek sama aja amplopnya. Mohon maaf Pak, bercanda. Ya. Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi kami ucapkan terima kasih dan mohon maaf, dan mohon mari sama-sama kita doakan, kita saksikan putra-putri kita untuk melaksanakan akad nikah. Mudah-mudahan kedepannya senantiasa diberi bimbingan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Terima kasih. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelajanipun secara simbolis minangka dokumentasi pasrah miwah panampi tali asih. Kunjuk panjenenganipun pamenggugati lan ugi kunjuk dhumateng panjenenganipun calon kadang besan Ibu Masinem sasana pandayawara kawula semanggaaken ingkang badhe masrahaken tali asih ingkang kapiji. Ibu Katmi mugi wonten keparingipun tumapak dhateng mangajeng kina kepentingan nampi. Baik, kita ucapkan terima kasih secara simbolis yang sudah dikomentasikan tali asih saking kalih keluarga sampun paripurna. Kelajenganipun kunjuk dhumateng ngarsanipun keluarga ingkang piniji badhe pinangka dados pasaksen wonten ing injang wedal sang menika. Kekalih keluarga keparengahan nyaket wonten dwaraning sasana karana acara badhe kawiwitan. Kelajenganipun wekdal saha panggenan kawula semanggaaken paraga saking kantor urusan agami inggih sampun kepareng rawuh sembah nuwun. Sekali lagi kita beritahukan kepada kedua saksi, dua keluarga keparenga nyangket wonten dwaraning sasana ijab kabul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Amma ba'du fa innallaha ta'ala ahallan nikaha wa nadaba ilaihi wa harramas sifah wa aw'adal 'adzabal alima 'alaihi faqala ta'ala wala taqrabuz zina innahu kana fahishah wa sa'a sabila wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man ahabba fitrati falyastanna bisunnati wa min sunnati an-nikah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ad-dunya mata'un wa khairu mata'ihal mar'atus salihah. Thumma anna an-nikaha sunnatul anbiya wa syi'arul awliya wa jannatul atqiya. Naqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Al-mukarramun, para alim ulama, para asatidz, para hujjaj, para sepuh, para tokoh masyarakat, khususnya yang tercatat sebagai saksi yaitu Bapak Budi Wardoyo dengan Bapak Sumari, juga yang kami hormati para pejabat sipil maupun militer, khususnya pejabat di lingkungan RT 4 RW 6 ya, Kampung Rawasari, Kelurahan Cipayung Jaya. Alhamdulillah para pejabatnya hadir, serta yang kami hormati pula tokoh masyarakat yang lain, para orang tua, para guru, para kiai, para habaib, para jengan yang mohon maaf bila tidak dapat saya sebutkan, namun tidak mengurangi rasa hormat saya dan mahabbah saya insyaallah. Yang kami hormati keluarga besar Bapak Suranto dan Ibu Manisem, serta keluarga besar dari Bapak
Mujiono beserta Ibu Katmi, kedua mempelai yang berbahagia Saudari Intan Ananda Mukti dengan Saudara Tohid yang sebentar lagi akan akad nikahnya. Hadirin para undangan yang mudah-mudahan senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah atas segala nikmat yang Allah berikan. Salawat beriring salam mudah-mudahan senantiasa tercurahkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Baik Bapak Ibu sekalian, sebelum kita melaksanakan ijab dan qabul, kita doakan kedua mempelai, khususnya mudah-mudahan antara Tohid dengan Intan setelah nanti menjadi suami dan istri, Allah berikan bagi mereka berdua banyak keberkahan, berkah rumah tangganya sakinah, mawaddah, warahmah, keturunannya berkah, anak-anak putra-putri yang soleh dan solehah, rizkinya, hartanya berkah berlimpah untuk taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita doakan untuk almarhumin almarhumat kita, mudah-mudahan iman Islam dan amal ibadah mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diampuni segala kesalahan yang pernah mereka lakukan, dan Allah tempatkan di tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala, khususnya almarhum Bapak Suranto dan almarhumah Ibu Manisem. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah wa ila hadratin nabiyil mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Syai'ul lillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna. Amin. Pegang. Mama. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bapak, Mama yang Intan sayangi, Intan mohon maaf, mohon ampun untuk semua kesalahan yang pernah Intan lakukan sejak Intan kecil hingga saat ini. Mama, Bapak, Intan mohon ikhlas, mohon ridho, dan mohon minta doa restunya untuk pernikahan Intan. Dan Intan mohon kepada Bapak untuk menikahkan dan mengawinkan Intan kepada kekasih pilihan Intan yang bernama Tohid bin Suranto, dan dengan mas kawin Intan perhiasan emas 9,6 gram dan uang Rp500.000 dibayar tunai. Intan ikhlas, Intan ridho dinikahkan, dikawinkan kepadanya. Semoga Allah memberikan banyak berkah untuk Intan dan keluarga. Amin ya robbal alamin.
Ya, alhamdulillah hadirin sekalian, ya. Wali insyaallah ayah kandung Bapak Mujiono bin Kismorejo. Mas kawin berupa perhiasan emas 9,6 gram dan uang sebesar Rp500.000 dibayar tunai. Saksi yang tercatat yaitu Bapak Budi Wardoyo dan Bapak Sumari. Dan sesungguhnya kita semua hadir juga merupakan saksi utama namun tidak tercatat. Dan rukun nikah yang terakhir adalah prosesi ijab dan qabul. Untuk itu sebelum ijab qabul kita doakan mudah-mudahan ijab qabul nanti berjalan dengan baik, lancar dan senantiasa dalam lindungan dan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita awali ijab qabul ini dengan sama-sama kita membaca istighfar, kemudian kita membaca syahadat, mudah-mudahan istighfar kita, syahadat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, sama-sama kita istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wadh-dhunub. Astaghfirullahalazim li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Hadirin sekalian, saya mohon perhatiannya, mohon doanya. Kalau nanti ijab qabulnya dinyatakan sah, kita cukup baca doa. Jadi jangan ada yang bertepuk tangan atau sorak-sorak. Ya, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ya Tauhid bin Suranto yunkihuka wa yuzawijuka Bapak Mujiono bin Kismorejo makhtubatakal masunah ala ma amrallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Tauhid bin Suranto saya nikahkan, saya kawinkan anak kandung saya yang bernama Intan Ananda Mukti kepada engkau dengan mas kawin perhiasan emas 9,6 gram dan uang Rp500.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Intan Ananda Mukti binti Bapak Mujiono untuk diri saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin wa lutfin wa afiyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa'fu 'anna ya karim irhamna ya arhamar rahimin irhamna ya arhamar rahimin irhamna.
Allahumma bihaqqil Fatihah wa bi karamatil Fatihah wa bi mu'jizatil Fatihah wa bi barakatil Fatihah ya farijal ham ya kashifal gham ya man li'abdihi yaghfir wa yarham wa ya dafi'al bala ya Allah wa ya dafi'al bala ya Rahman wa ya dafi'al bala ya Rahim idfa'annal bala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma alif barik bainal arusain baina Tauhid wa Intan Ananda Mukti kama allafta barakta baina nabiyyina Adam wa Hawwa wa alif bainahuma kama allafta barakta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Siti Khadijatul Kubra bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ja'alni muqimus salati min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir lana wa liwalidayna wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah akad nikah ijab kabul berjalan dengan baik, lancar, dan yang terpenting ijab kabul dinyatakan sah ya. Dengan ijab kabul yang sah maka antara Tauhid dengan Intan telah sah menjadi suami dan istri. Selamat ya untuk pengantin dan untuk Tauhid. Ini janji setianya dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini Ahad tanggal 19 Januari 2025, saya Tauhid bin Bapak Suranto berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai suami dan akan mempergauli istri saya yang bernama Intan Ananda Mukti binti Bapak Mujiono dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran Islam. Depok, tanggal 19 Januari 2025. Suami Tauhid bin Bapak Suranto. Bapak Suranto. Intan Ananda Mukti. Siapa? Intan. Siapa? Istri saya. Hah? Istri saya. Istri saya. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, say, say. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share. Ya, hadirin sekalian, khususnya untuk pengantin antara Tauhid dengan Intan, saya ucapkan selamat ya untuk pengantin, selamat menempuh hidup baru
Mudah-mudahan rumah tangganya berkah, jodohnya juga berkah sampai akhir hayat, berkah dunia akhirat sampai ke surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ya, kalau pengen sampai kalian berumah tangga sampai ke surganya Allah, yang benar ya, yang benar ya teh, yang ya benar menurut syariat dan ajaran Rasulullah, sesuai dengan Al-Quran dan sunnahnya Rasulullah. Insya Allah berkah, insya Allah berkah. Ya, yang laki-laki benar-benar jadi laki yang tanggung jawab, yang sayang sama istri, anak-anak dan juga keluarga. Yang istri juga begitu sama, sayang kepada suami, melayani suami dengan ikhlas ridho, dan sayang kepada keluarga. Ya, itu yang pertama. Yang kedua ibadahnya, terutama urusan sholat 5 waktu dijaga. Ya, kalau sayang sama orang tua, sholatnya dijaga. Sayang sama suami, sholatnya dijaga. Sayang sama istri, sholatnya dijaga. Sayang sama anak-anak, contohkan sholatnya juga dijaga. Yang terakhir banyak-banyak baca istighfar dan baca sholawat kepada Rasulullah. Insya Allah makin berkah, makin berkah, makin berkah. Tahu berkah nggak artinya apaan? Apaan? Berkah itu bertambahnya kebaikan setiap hari. Ziyadatul khair, bertambah kebaikan setiap hari, ada banyak kebaikan. Kalau yang di teng-teng penghulu berkah. Ya lain itu mah ya. Yang paham lah. Gitu ya. Jadi kalau pengen tambah berkah, banyak-banyak istighfar, banyak-banyak baca sholawat. Insya Allah makin berkah, makin banyak kebaikan. Ya, gitu ya. Itu dah yang bisa saya sampaikan. Dan ini ada buku nikah diberikan pemerintah, tolong jaga baik-baik buku ini, jangan sampai hilang, terbakar atau rusak. Ya hadirin sekalian, dengan penyerahan buku nikah dan juga penandatanganan berkas pernikahan telah selesai, berakhir sudah prosesi akad nikah. Saya Hadi Lukmanul Hakim selaku penghulu pada kesempatan hari ini mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Dan akhirul kalam hadinallahu wa iyyakum ajma'in ila siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah maharku untukmu, seperti ini ku mampu, sepenuh hatiku berikan, sebagai wujud cintaku. Maharku untukmu tulus, ku serahkan kepada dirimu satu yang ku pilih. Maharku untukmu aku, karunia yang Allah berikan padaku untukmu. Terimalah. Singgah kala singgah
lan suminggah durga kala sumingkir sing asirah sing asuku sing wulu sing abahu sing tenggak kalawan buntut sing atan kasat netra mulya neng asal neki prapteng sasana ki suba manggala pinangka paraga beksa panggingat mojeng samangke sampun paripurna anggenipun bujal syarat sarana kundur madyaning sasana idih keparengipun badhe mapak pengantin putri ing samangke tindaknya pengantin putri karengga ungguling gongsa kelokananta mijiling pita swara yen cinandra salebeting sasana pepindhane puspita kang mawarna warna puspa warna kinarya sarana sasandine skala nirata maraning pramudita sirna sumilah dukaning kandha amranata ing ayune warani suku minangka pratandha kapurwakaning tata adicara adat widi widana kang sinenggaring kulawarga adat wengkuwerdi tata mewah adicara widi pralambang Gusti kang kawasa wadene dana pawewe pira sajuga sing sasmita margane utawa kunjuri sangat mojo pengantin putri lengkeh-lengkeh angika padha yen to lumaksana pepindhane Sarabaya kang luka dasar manodyayu sedesta ing warna dasar karendeng busur mulgatan mokalan montot tansah kasukal manonang dadya panjangi kekidul dasar salira jenarambang gilikiris mustaka sedeng maisa hati-hati sida panicis panjrah palarapan hanela sendang sogoan sedeng janur gunung idenya tumpeng koin tanah waja petak lintip ngerti nopo kebantes jonggang wadung dodo widang pamidangan raju titik katon caket kus kepareng malebet samadyaning wiwaha disebut manggala wis kepareng hamengker saking samadyaning sasana di keparengipun pamapatipun risangat mojo penganten kang katember wonten salebeting sasana palerep
sasana merdine papan palereman kinarya kendel sawetawis kartono karno katemberan lulur wadana ngedi sarira ri sangat pojo pengantar kabeh ing ngajab damel regu regeng andidoya dene wah pani ing panduni ben nyametaken syarat sesara wonten wujuding kandaga kancana kang kaisen tirta tripuspita kandaga kang kaisen wonten wujuding puspita antiga kinarya syarat sesarana ing samangke pekapidak ing sangat pojo penganten kawis tinggal kandang pun membang salebet Tirta suci rinumaka ing puspita telu tiga anti garing marananir wonten wujuding sekar mawar sekar kantil sekar melati kinarya jangkeping syarat sesara sekar mawar kang mengko tralam pitong genyo malebet wonten lembaning brayat tagungat mojo penganten sari rasa tresna kang kaperwakan kanthi lulus-lulus ing waradaya kang dapat bisa winawaring tembung wonten wujuding sekar melati para limpat dan warna kang seta kinarya pralambang mangkat suci ing tias maradana nira lahir kalawan wonten tirta suci kang kapiling sendang sapta ing pangajab genya tawasul suci samangke dadosa sarana suci lahir kalawan Sirike ngancin arita gentya kang pupusa kinarya sambeting konding samangke tindak nyat mojo penganten kakung penganten putri jengkar saking sasana pilenggahan lumaksana tumuju dhateng sasana temu karenggong ngeling gongsa lokanata mijining pita swara candrane cantaka kang lelumban salebeting tirta tembung walaka kang kotor pepindhane kodhok kang samyah angurek wonten ing salebeting warih Mastuti ilo-ilo jaring Jawa kina sinanggit wonten ing Widodharma sarana anggitanipun Putapa Wangke Asan Prabu Jaya Baya ing kawuh
Pira sajuga sung sasmita dumateng Sang Raja. Lengkeh-lengkeh angeka padha pepindhane singa lupa. Galeah-galeah yen to jumangkah sapecak mangusa tindak kendel tumuleh kalam yang kiri. Sangsaya dangu, sangsaya caket, penganten sarimbit katon magut tapu ing catur netra. Magut kang ateges wus prapteng sasreng kang den tuju. Wondene catur wus angwastani netra wus angwastani. Sapraptaning sasana gya pinurwakan gantalan ya balang sirih kinarya sasmita bucal sebel miyang suker. Mbok bilih wonten pralampita saking Suba Manggala ing pepetangan 3 kapiji 1 2 3. Pus kabalangaken sarana kang wujuding suruh ya sedah lininting tinangsul ing lawe menang. Wondene wedaring sabda suruh hayya supe ing pameruh. Pinilih suruh kang tinemu rasa kang ateges penganten kakung penganten putri wus jungguh. Wus keplok manunggal lahir kalawan batin. Ya wis paripurna syarat sarana kabalangaken kalis niskala kang sinebuting gondang kasih gondang tutur pring gutungane manah. Datan saranta tanggap ing sasmita penganten kadung. Kang wis tinggal jumangkah salangkah mangayun amida wujuding sarana antika kang kapiji. Kanthi hamaos donga umul kitab bismillahirrahmanirrahim. Tumapa ing padha kawis tinggal pecah piah wujuding hantiga. Yen Jinandra kawis tinggal balabar temah ngebak ing latar ambah-lambah ambaning salayang. Daya-daya penganten putra nyandak wujuding kanting kancana. Gya kacidokaken wonten salebeting kandaga kancana kasiran ngampianipun tengen yuang kakung kinarya pralampita ya dukti bekti mring kakungipun. Paripurna basa samparanipun yuang kakung kanis nesta. Wondene rut nut acaraning kang kapiji darajatan angaras padha winastan tembiling Jawa kita pamatri budaya. Manungkulaken mastaka ing Dantala ajawat asta mringguang kakung ngaturken sugeng rawuh raka. Kawis tinggal pinangka purwaka rasa tresna kairup palarapipun kanthi rasa tresna tresna. Kepareng jumeneng hanjajari ing isih kiringipun. Tanggaping sasmita daya-daya kadang besan sarimbit. Wis kepareng rawuh ingkang hamengkugati panjenengan Bapa Mujiyana. Tan sabar sapamaring sasma
panjaping sasmita daya-daya buka kawung rekna diwarna Allah nunggulaken mustaka ing bantara kepareng hambaya rai sangat mojo penganten saringgit Subra Manggala kang sinebut ning ya paraga beksaya pratewa manggala karang pati manembah manungku puja astawa maminta nugra Gusti kang kawasa mugi pandaya penganten kakung pengantar putri samarga marga kalis nistala Orek sadroning sasana atur pangandikanira para lenggah para tamu keparengipun karana sampun hamapak penganten kakung penganten putri jenggal saking sasana temu Subra Manggala tengah mesem sajroning waragaya karana pambaya ing penganten sarimbit karaos beneh ing kawonten temah kandhengen ya lumaksana Subra Manggala keparengipun nyuwun donga ngrapal mater kunjuk dumateng penganten sarimbit kakung piwah putri Sri sasana temu ya sasana panggih sangsaya dangu kadya katon saged dhateng samadyaning sasana wiwah nyetelangen ning kalang laraglar pandang noncer mendek mandukul katan parantos deping sasana anu karana rinumpa kaing parantara hanaliyedi liwah asri ing pati titi katon cangket kawis tinggal jumujug malebet salebet ing sasana pariwates yo sasana wiwaha yo sasana kang sarwarna kawis tara salebet ing sasana jinangkepan andura gung jajar kalih ran-ran laning mandira agung rebuyung royong-royong rompyoh ing sasina minarwine sinusuk kanthi sapapan papane sinusuk sapasang-pasang pasangane katon dhuwur gedhe saceker lampun saprataning sasana sudarma kepareng wisuda tama ya nglenggahaken penganten sarimbit winastan para pinter pamat tribudaya wastani tanem
paripurnaning panewiji dadi ya kapurwangan kacar kucur kacar kucur kacang kawak dele kawak tanem tuwuh palawija kang dagya sarana wis kabuka wujuting klasa bangka kang sinulaming suket kalanjana kepareng kabuka kanthi biak katon semanah paralampita kang pecetha sipating kakung darbi tanggal jawab kang luhur katitik wis kepareng asok ing guna karawan kaya sipating putri kang kebak ing pangati-ati melodatan sarata galea tindak nyolir soto matarangan mangajeng marang Kanjeng Ibu Kanjeng Roh kepareng derek angin tenaken rejeki kang sampun kaparingaken saking Hyang Kakung ya Garwanata pedaring sabda muga sembodo barokah kang tembe mburi para pinter agami kang musparing donga barokah ngobulaka bab barokah alaika wa jamainakum bil khair muga barokah muga tansah dinampi kasaenan dumateng risangat mojo panganten sarimbit lumebaripun dumateng para kadang para tamu kang wis kepareng tedhak paridonga restu paripurnaning kacar kucur syarat sarana kang kapiji lam suci kang dumadi saking sampung dasar tasih kenya wujuding seta tembung indah kang wis pinaham ring kadang para tamu bekakaan wis paripurna kalis tresna wonten wedaring sabda atur para lampita sajroning gesang wontene alam madya penganten sarimbit mbok bilih deneh ing pangajap geseh ingkang wontenan kinarsa sandhanganing urip paripurna karucat wujuding ulam suci pinangka rumpakaning swasana ngudhahar kembul angimba sang raja sang rata ing kawuri dulang dinulang awis tinggal ngadi-adi patrape penganten sarimbit saben manang semaken dumateng para lenggah para tamu melodatan lokal wujuding sang raja sang ratu asam sasmita kunjuk dumateng kawula sadharup sipating raja ya ratu mangkono dadi tepa tuladha mila pareng pralampita awis tingalaken guyub rukun kawis tingal supeng patraping sang raja sang ratu paripurna munjuk tirtawaning samangke yekti ninggalih banyu suci kang kaciduk ing sendang sapta kang dagya sarana wis paripurna
panjab yo panyuwun toya suci kados kaunjuk kanthi anis dasar manis mugi nuwuhaken daya piwah pangaridaya penganten saripit anggenipun malebet lelembaning Drayatagung. Wis paripurna ngunjuk tirta wening pinangka sarana kanggo kapiji. Pepedhiting tata miwah dicara candhaipun abet dan utawi sungkem mring Hyang Sudama kalih. Repepe lir soto matarangan tindak nyosang raja miwah sang ratu. Prateng sasana wonten pepadane Kanjeng Rama Kanjeng atur pangandika. Kalus punang wadana kawiwiring punang rekma putra kekalih. Kanthi lamat-lamat hangelangut atur pangandikaning putra putri kang nyuwun restu miwah pangestu. Kang wis ngaturke sungkem yang pangabektine mring Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Tan cekap mekater atur panalangsane putra kekalih ngasokaken pasrah duka. Sedaya sih kalepatan duking kawrilut dianggo ing pangasa. Atur pangandikane Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Wis yo nggih. Aja banget kanggo musambat karatan marang wong tuwa kagilan kowe iki. Putra kekalih sampun jengkar wonten sangajenging Kanjeng Rama Mujiono. Sekaranipun keparengipun sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Bapak Suranto pinangka silih keluarga Kanjeng Ibu. Manis kados karaos bombong namung handamel bedheh dirawaning panggalih. Tematan kewalihan nampi panyungkeming putra kekalih anggenipun sambat kararatan nyuwun gunging pangapunten. Aduh anakku mikir wong bagus wong bendro kowe kakang. Serondak mempuja mantra yung dadi putra putriku kang sembodho ana ing alam mati. Syukur gedheke rasa ati-ati kalawas padha yung kanthi lan kowe. Uga minggu ana asah-asih ring sasama yung. Kanthi mangkono sira bakal sembodho. Iso punjening sapapak pundak iso mungkin sapapak pinanggo yungger anjir paripurna abeten raos bombong beberaning panggali salebeting sasana pahari. Paripurna ning abekten kang ateges wis paripurna. Acara adat Widiwidana kang musin kering keluarga. Sendukan miwah sawiji sampun ngaturaken wonten ngarsanipun para tamu. Langkung-langkung dumateng pamengkugan. Mangkaten para tamu. Acara adat sampun kapiji. Setunggal beto sawiji sampun kaprati pisaken kanthi kawis nistana. Panjenengan ndonga restu pangestahan duka sami temah mahadani kalih nistana boten wonten rugi.
kula pamangku hajat saking para kadang rias ambok bilih kathah kekirangan wonten pitaling paladosa tansah mawat-watu dianggeni pangarsa jaya jaya wijayanti kuncaraning nagara amung karana budha mbok menawi wonten kekirangan dipun dianggeni pasami pinangka panganten terus saking Sanggaryas penganten akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur. Baik Bapak Ibu para tamu, selesai sudah acara tadi sudah kita laksanakan. Tentu atas nama Sanggaryas pengantin mengucapkan syukur alhamdulillah atas dukungan Bapak Ibu sekalian, terlebih dari keluarga pengantin kakung, pengantin putri yang sudah melaksanakan sebagai orang tua yang melaksanakan apa yang jadi pembinaan. Kita berikan waktu kepada kawan-kawan dokumentasi atau fotografer dari Cerah Foto untuk mengabadikan momen yang sangat mulia yang tentunya seumur hidup sekali buat Mbak Intan, buat Mas Tauhid. Semoga doa restu dari keluarga Pratamu sama-sama kita doakan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Setelah dokumentasi selesai, tentu untuk para tamu diberikan waktu untuk memberikan doa restu, tentunya dengan berjabat tangan dan dilangsungkan berkenan menikmati hidangan yang telah tersedia, yang tentunya akan dijalani oleh para kadang Pramulati dan hadirnya para tamu akan dihibur dari kawan-kawan Sari Condong Raos yang dipimpin oleh Bapak Paiti, Korlap sebagai Mas Besur dan pelaksana panggung. Ada panjenenganipun Roko Mas Mulyono, wonten panjenengan Mas Slamet dan bekerja sama dengan audio Sabdo Dadi Audio Sound System. Sekali lagi kita ucapkan terima kasih. Banyak kekurangan, banyak kesalahan dari kami atas nama pribadi, tentu yang mohon dukungan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Pada akhirnya hadirnya para tamu sambil menjalankan makan siang akan dihibur dari kawan-kawan Condong Raos Campur Sari. Monggo kita apantes jumbuh ing sono.